Oh,
den prayitna semuri reseka balik
Titiyane gandayane Trisunya Purnama sasi Om Mbel kekek saduli tomel nuwun mangke Ndara. Ndara Sumantri pun ketingal mandhap saking kedaton negari ing Mahespati. Semar nyadong dawuh kados pundi kabul wusananipun anggen sampeyan badhe suwita ngersanipun sinuwun Prabu Arjuna Sasrabau napa nggih kasembadan napa pun tambi paswitan sampeyan Ndara kula nyadong dawuh Ndara menapa kintenipun sakmangke sinuwun Prabu Arjuna Sasrabau nampi paswitanipun Ndara kula ing Jatisrana nggih mbok menawi mengke dipun tambi lho niki wau sampeyan le sowan ditampi nggih kula melu mangayu bagya Gus. Nggih. Pripun Den? Le sampeyan arep suwita ngersane Prabu Arjuna Sasrabau. Sapa, Kang? Sasrabau. Arjuna Sasrabau. Hah? Bau. Ora nganggo ka? Ora. Arep sinuwun Prabu Arjuna Sasrabau. Pripun? Ditampa napa mboten? Nek umpama ditampa, dasare napa kok sampean iso ditampa? Nek umpama mboten ditampa, penyebabe napa sampean ora ditampa paswitane? Pripun Gus kok konjem mawon, kok mendel mawon? Kok malah tintrim werdayane? Napa sampean gelo, napa sampean susah? Napa sampean sungkawa merga paswitane sampean ora ditampa? Monggo mang paring dawuh. Aja gawe susahe apa romban, aja gawe susahe Semar sak anak-anak kula. Nggih, Ndara. Nek sampean susah niku bapak melu susah, nek bapak susah kula melu susah, nek kula susah Petruk melu susah, nek Petruk susah Bagong melu susah ya, Gong. Ora. Nek Petruk susah aku malah party happy. Mah pesta nek kowe ki ora paring dawuh Ndara. Paring dawuh Ndara. Gak ngendika Den. Mesake niki sing ngenteni niki. Kakang Semar. Pripun? Sing gedhe pangapuramu. Merga sangka bingung ing atiku nganti aku ora mangerteni yen to kawit mau Kakang Semar ndangu sing dadi kabul kawusananku. Mula ta mula Ndara wong niku nek saka ngomah niku niate pun meragu. Meragu ki apa? Tida-tida niku mengke malah teng dalan malah sasar susur lakune. Lah pripun? Nek jen sampeyan entuk gawe kula tak nyadong. Kakang Semar pripun? Aku wis kepareng sowan ana ngersaning sinuwun Prabu Arjuna Sasrabau. Nanging nalika semono ya mung aku kudu nggunakake lantaran. Nggih. Aku laku tapa pepe. Ana ing alun-alun negara ing Mahespati supayane sinuwun Prabu Arjuna Sasrabau pirsa sartaning nggonku laku tapa pepe kepasang yuya katujengin ndadekake pangaribawa gedhe tumrap kedaton negara ing Mahespati wekasan Prabu Arjuna Sasra utusan nayakane aku katimbalan ngadhep ana ngarsane ngaten iya lajeng mripun sabda pangandikane sinuwun Prabu Arjuna Sasra Kakang Semar, pripun? Nalika aku matur yen to anane aku laku tapa pepe. Kuwi supayane sak mengko aku dinampa paswitanku ngersaning sinuwun Prabu Arjuna Sasra. Panjenengane paring dawuh. Yen to aku keduga ditampa paswitanku, yen to aku bisa ngundurake Nalindra 1000 negara ingkang sak mengko ngepung wakul baya mangep praja negara ing Magoda. Banjur sababe Nalindra 1000 negara ngepung negara Magoda disababake merga sangka Nalindra ingkang padha ngayonake marang putri ing Magoda ya kuwi Sang Dewi Citrawati. Malah sak mengko aku kapasran kewajiban aku ngemban dawuh Sang Prabu Arjuna Sasrabau yen to lulus lan sembada nggonku ngaturake utawa ngundurake marang Nalindra 1000 negara lan kepareng nyuwanake Sang Dewi Citrawati
ana ngersaning Sang Prabu Arjuna bakal den dhaup dening Nalendra ing Maespati. Mengko keduga bakal tinampa pasuwitanku Kakang. Syukur mangayu Bagya Ndara. Iya. Langge benjang napa le sampean ajeng bidal? Wong sampean niku putra pendhita sing luhur kasudebyane, dhuwur ngelmune, gedhe dayane. Benjang napa sampean ajeng bidal teng negari Magadha ngundurke Nalendra 1000 negara, Den? Kakang Semar, pripun? Mesthi yen to ora ana rasa bingung sakjroning atiku. Wektu iki uga aku wis budal. Malah kepara aku ora nganti Kakang Semar saat majane. Kok sajak sampean ditungka lakune niku pripun? Enten perkawis napa? Kok sampean ngendika nek sampean bingung niku? Anane aku bingung mergo aku isih ngothak-athik tembung. Bingung nggonku ngonceki kepiye. Tembung? Iya. Tembung napa? Tembung ing Sang Prabu Arjuna Sasrabau. Nalika dawuh marang aku, nggonku ngundurake Nalendra 1000 negara. Kinan gunake adhedhasar sarta paugeran ya kuwi ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Kakang Semar, aku bingung kuwi werdine apa, Kakang? Manjat kurda sumapangga. Katon kota kaping pramandya. Begak-gaguk sak tulita mel. Sampeyan ajeng pirsa werdine niku napa? Iya. Sampeyan ajeng pirsa? Iya, Kakang, werdine apa? Kula ya ora roh. Kula niku takon karo sampeyan. Sampeyan ajeng pirsa werdine niku? Iya. Kula ora weruh. Ngaten. Banjur kepiye lan kapan leh ku arep budal? Ya mung kula capet-capet kula tau tate midhanget ngendikanipun Sinuwun Prabu Rama niku tembung wiwit jaman bahula. Tembung apa niku ngendikane Sinuwun Prabu Arjuna Sasra niku lho, ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorke. Niku tegese ngeten. Apa tegese? Menang tanpa bala. Menang tanpa bala niku sampean perang ning ora natoni. Ngaten. Tegese ora natoni niku sampean perang ora entuk ngantem. Piye to mer kowe mah njudheke utekku? Apa kowe isih ndi utek? Oh, ndasmu kowe ora. Judhek tenan kowe karo to. Tek ngothake tembung menang tanpa bola, ngluruk tanpa bola, menang tanpa ngasorake. Ngluruk telu. Tanpa loro. Bola 5. Kuwi apa kuwi? Ngothake aku. Niku ngluruk tanpa bola niku tegese sampean perang ning ijen ora nggawa bola. Mbok menawi ngaten lho. Mergo Semar ya bingung. Kula rong tau nampa tembung kaya ngoten niku kok sampean ya wis bakune aku budal mergo aku nampa dawuh Sang Prabu Arjuna Sasrabau, Kakang. Nggih. Digege mangsane gelak wancine mawon ning mbok menawi Sinuwun Prabu Arjuna Sasrabau ngendika kaya ngoten niku, niku mung dawuh karo sampeyan. Sampeyan aja ngasi gawe Rajapati nalikane ngundurke Nalendra 1000 negara. Ngaten. Oh, mangkono nggih. Ya wis besok apa digege mangsane digelak wancine. Monggo kula dherekaken, Ndara. Adikku bocah bagus. Ora pati nduga mono. Sukasrana nyusul kowe. Ki ngapa to ke? Truyul siji ki nyusul. Ngawur wae ki ora. Jare ning Jakarta. Mah klitian nyusul wong arep golek gawean ki ora. Menengo Gong. Ampuh lho kuwi. Pamite apa? Ampuh apa? Pamite nyambut gawe tekan nggon ming simulasi mati ya. Sapa kowe?
Sapa to? Tuyul siji kuwi. Semplok Sukasrana kuwi. Wis ampuh kuwi ora. Bawa suarane fales. Nyopir matane. Jan. Aku tau disopiri kowe mutah-mutah terus. Sapa? Ku lho Ndara Sukasrana ku lho. Apa iso nyopir? Iso. Weh kaya ngono kowe. Akarang nggo kacamata ta kuwi? Heeh, kacamata karo matane amba matane. Dadi ki kelilipen kacamata. Ngawur kowe ora kuwi bendara kudune tok sembah tok ajene. Ora sudi ngajane karo wujudan kaya ngono. Pono kawan cangkemmu elek kowe tak keletak ndasmu kok. Ya ora apa? Apa? Ana karo wong tuwa ora ngletak ndase iki ora. Tuaku lho karo dheke terus. Ha iya. Wis rupane elek. Cangkeme ya elek. Anggepmu kowe iki bagus dhewe ngono apa piye? Lah rumangsamu. Sukasrana Kakang Atriya Kang. Gawe kaget atiku kowe sumusul marang pun Kakang kok ora Kang aku ki kaget Kang kaget sebabe opo aku mau rak tok lus-lus bebathukku to Kang iya nalika mapan ning pertapan jejati srana aku tok pangku tok lus-lus bathukku dumadan aku turu Kang aku turu basa aku tangi aku tetakon bapa Begawan Suwandagni nek kowe nang ngendi jejajarene bapa Suwandagni kowe lunga ning alas golek rencek tak golek ning alas saben dadan kowe golek rencek kok kowe ora ono Kang jejebul suwunane cahyamu kanthi gegawe sulap mripatku kowe mapan ning kene to Kang. Walah Kang aku ki kaget lho Kang. Aku kaget karo kowe apa aku to limpeke aku to tinggal Kang. Apa nek Kang? Aku sengit ta. Ngapa? Kakang arep golek gawean kok. Tuyul siji iki. Engko nek nganti anu Ndara Sukasrana. Oh, Bagong piye? Anu Kang Rakani iki ajeng anu suwita ngersanipun Sinuwun Prabu Sawatra. Arjuna Sasrabau. Ngaten. Sampeyan niku mboten sah melu, sampeyan wau dilimpake mergo nek sampeyan mboten dilimpake mengke sampeyan rewel. Ngoten lho. Nek sampeyan rewel mengke mah sampeyan mung ngrepoti karo lekase Ndara Sumantri lek arep golek gawean arep suwita ngersane Sinuwun Prabu Arjuna Sasrabau. Apa bener Kang? Ature Bagong ki apa bener? Iya bener Sukasrana. Walah Kang. Jebul kowe iki arep suwita ngersane Ratu Maespati ngono to Kang? Iya Sukasrana iya pancen kuwi sing dadi gegayewanku. Walah. Iya. Lah terus ditampa apa ora Kang? Pamujimu dongakno wae paswitaning pun Kakang ditampa ya Dik. Lho apa urung dereng ditampane iki. Ya Tru. Niki wau kan anu kan ngundurke Ratu Sewu Negara sing mapan teng Magoda. Iya. Ratu Sewu Negara niku pun diundurke terus Dewi Citrawati putri Magoda kan mboyong teng negara Maespati. Ning niki wau anu bingung. Bebingung sebabe apa Bagong? Mergo niki Kang Rakani iki ngothake tembung ngluruk. Tanpa bala menang tanpa ngasor. Niku werdine napa? Kowe bingung karo tembung kuwi to Kang? Iya, adikku bocah bagus. Ngono kok bingung lho Kang. Mbok yo takon aku. Apa si Adi mangerteni werdine tembung kuwi? Ora. Ora apa? Ngapa? Nek mangkelke tenan. Porme lho, Tru. Ana sirah kok geping. Ana iket kok jerone 30. Nek ora Sukasrana ora.
Kowe meneng cangkemmu kekeletak kowe. Kletan. Gedhe aku karo sampean. Sampean tak mod dhisik modar. Anggepe apa? Aku bingung tenan Sukasrana werdine apa. Kok sik kae rak tembung lawas to Kang, tembung lawas. Ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake iki kowe kudu iso golek selane. Tegese piye golek selane apa? Golek sela-selaning wektu kalodhangan kowe kudu iso njupuk atine Ratu Sewu Negara. Dadi kowe perang ning ora perang nggunakake akal ning kowe perang nggunakake akal. Kowe perang ora nggunakake lairmu ning kowe perang nggunakake batinmu Kang. Ngono kuwi nek munggo aku. Kakang Semar kepiye? Pun diantepi mawon. Ngendikane Kang Rayi niku diantepi mawon. Rak tenan to. Piye, Kang? Kakang Ade dobleh ro Sukasrana. Ngono-ngono kok ya sida Sukasrana ki ndek wadine kakangne. Arep tawak-tawake, rekane tawake ning gareng. Apa iya heeh. Mau teko salaman ki wis, Pak. Ngopo ngono ki? Nangis. Ya wis lega rasane atiku Sukasrana. Wis lega Kang. Iya. Tak jaluk kowe baliya wae ya di baliya. Baliya kowe ora sah ngetutke karo pun Kakang. Lho aku nyusul sampeyan ki mergo aku ora iso ado-ado karo Kakang Atri. Nah aku ado-ado karo Kakang Atri aku ki sepi sepo uripku Kang. Mergo sampeyan ki kudu tak ayomi, sampeyan yo kudu ngayomi aku karo sia-sia karo aku. Anu niki ngaten piye Bagong. Kang Raka niku isih nek ndadi sampeyan ngaten. Mergo nuwun sewu Kang Raka bagus kok ndadi kaya tuyul niku ora jomplang ngaten lho. Nek disawang wong akeh niku nuwun sewu. Nek disawang wong akeh niku ora timbang bobote karo Kang Raka. Kang Raka bagus e. Oh, raine ijo. Untune nggih ijo. Ngaten dadi nek sampean nyusul Kang Raka niku jujur mawon nggih niki. Jujur mawon. Kang Raka niku mboten lila. Nggih ta, Den? Nggih ta? Ora. Mbok nggih ngaten. Pun kula paringi 50 no. Ora sudi Sukasrana apa Kang? Nyatane ature Bagong kuwi ora dadi kasunyatan aku ora kok teges isin, ora kok teges sengit karo kowe. Ya mung aku wegah yen kowe mbebantu marang bot repotku aku wegah yen to kowe mbebantu marang nggonku bakal swita ngersaning Sang Prabu Arjuna Sasra. Rasa ngapusi Kang. Kowe iki jejanjane sesengit karo aku to Kang, pene kowe bagus aku elek ya bener ature Bagong. Ana satriya babaguse kaya kowe kok ndadi buta kaya aku ngene iki kowe ra ya isin to Kang. Iya to Kang, iya ora ngaku wae Kang kowe Kang. Ora. Pancen Bagong ki wong nakal njaluk di. Sing seru to nek ngantem niku. Ora bener Bagong meng ngapusi. Oh iya tenan Kang, aku ki ngerti lahir batinmu kok Kang. Sukasrana apa ora kok kaya ngono kuwi ora. Aku mung moh nek siadi mbebantu marang bot repotipun Kakang. Mergo iki gegayuhanku ya tak sanggani dhewe ana pacobane ana lakune apa wae ya men sumantri dhewe sing nglakoni. Wis bakune aku mung iso ngewangi memuji ya Kang. Nek pancen kowe arep swita ngersane Sang Prabu Arjuna Sasra bau. Ya muga-muga lek arep ngundurke Ratu Sewu Negara iso kaya tak ndek ora entuk budal. Ngapa meneh iki? Tabuhane ora cetha kok. Ngapa to kok ndememeng wae? Aku mangkel e. Apa pamite kerja kok tekan nggon ming lende-lende kene iki.
Marai ra kajen sengene. Kowe meneng cangkemmu. Nggih, Den bagus. Wah, Jan Sendara Sukasrana. Wah, wong paling bagus sak jagat raya. Ndendasmu lho kok. Kula niku ngalem sampean. Aku ngerti kowe ngalem ning lahirmu ngalem batinmu janjane kowe ngelek-elek aku. Pun pripun kersane pripun? Hah? Garmen maju. Garmen ora. Pripun? Kowe to sing ngocok-ocoki Kakang Atri ben nglimpeke aku mboten. Kula niku ora tau nekane kok ya kula niku ngetutke bendara kaya ingkang Raka niku pun mataun-taun pun bola-bali mboten nembe jaman niki mboten nembe sakniki tok. Ngoten. Kula niku ora tau kok sing jeneng nyentulani rembuke bendara, kula niku ora tau kok sing jeneng napa niku jenenge? Lambu kowe sing ngomong kok kowe takon karo aku. Kula niku ora tau ndek niat elek karo bendara. Wontenipun kula menika namung kepiye carane kula iso dadi paedah utawi piguna tumrap bendara sing kula suwitani ngaten menika. Dadi kula niku ora tau kok sing jeneng ngajak-ngajak Ingkang Raka, terus Ingkang Raka kula cocoki ben sampean dilimpekke sampean ora dijak lunga niku babar sari. Babar pisan mboten. Estu mboten. Tetenan apa? Estu sumpah. Demi apa? Demi Allah. Kowe ora usah melu gagap tak kethak kowe. Estu kula ora tau kok jeneng ngapusi niku mboten. Tenan nggih. Ya wis kono susulan Kakang Atri Yanala gareng nggih. Wah, kula niku lahir batin apa nderek Kang Raka kok ya ora tau kok sing jeneng ora. Petruk maju nggih. Jargong diospek le. Man. Ngesraken dawuh Ndara Sukasrana. Kowe apa ngajak-ajaki Kakang Atri? Wah niku ngenten ceritane. Oh piye? Ora ampun ajeng budal to, Den. Iya. Ajeng budal. Ndara Sumantri niku takon kalih Bapak Kakang Semar kepiye Sukasrana arep digugat diganti apa ora niku posisi sampean wau sare. Iya, nggih ta? Iya. Lah terus Bagong niki nyelekop. Nyelekop piye Bagong? Mboten sah Ndara, mengke mah minta-minta idit. Ngaten. Kula ming sangu 5.000 niki. Monggo Sukasrana niku nek mangan wo jatahe wong 5 dadi jatahe wong 1 niku. Lah niku sing dadekke Kang Raka mboten diganti sampean mboten diganti Kang Raka sowan ngersani Sunan Prabu Arjuna Sasra. Wis kono kowe. Nggih. Dar kowe Kang. Wonten dawuh Ndara. Kowe to. Kowe muni napa muni napa? Kowe sing ngomong nek aku mangane akeh iya kowe. Kapan aku tau ngentekke jatahe wong 5 dadi jatahku tok. Muni ya. Cecangkemmu. Ora wurung kowe mung gawe Kakang Atri sengit karo aku. Jajan-jane Kakang Atri iki tresna sayang nek karo aku. Nenen dapurmu sing cangkemmu sing ngumbar wisa kowe sing maca aja iki Kakang Atri iki mau aku dilimpake. Arep piye sampean saiki? Rumangsane modar doble cangkemmu. Rumangsane sampean apa? Pon sakniki padha lanange. Janjane ature Petruk niku mboten bener. Neng ben sampean lega, ben sampean puas. Mergo janjane sampean niku sengit nek kalih Bagong. Ya apa ora? Nggih napa mboten? Sakniki api-api anaten mawon. Sampean lenang, kula lenang, sampean dikdaya, kula luwih dikdaya mangane sampean. Ya wis, Gong. Aku ki ngeman kekadangan ya omong aku ki rumangsa kagol aku rumangsa gelon nenek Kakang Atri kok ninggal karo aku Gong pun
pun damai nggih. Iya nggih. Jenengan ngasta dit mboten. Sesapa sampean niku lho. Apa duit? Pepira? Sae kelase minimal 50. Sesae kelase kok minimal 50 tak glecak kupingmu. Pun kok budal pun jam 1 kok. Gegeleleng kowe ya wis Kakang Atri tawat-tawatane ya Kang. Aku ora lila, aku ora iso nek ado-ado karo Kakang Atri. Nggih, wis pokoke dicedhaki terus. Iya. Oh, sikak. Niwang Suksmana kang adil luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara ora mengko to dhisik ate aja kaget sira tak timbali nggonmu lungguh wonten paring adawuh diwaji paduka nimbali dhateng pisanipun ing ngabdeng kepatihan pun patih maha kedu kula nyadong dawuh timbalanipun Gusti kula ing magoda inggih sinuwun Prabu Citrasena kawula nukna ninggi banget gawe kaget tiasing sun teka sak mengko jeneng ingsun nampa sawaning nom-noman katitik saka busanane iki satriya patih iki sapa apa iki sumitramu apa iki memitranmu apa iki kadangmu apa iki sedulurmu patih waduh diwaji sewu lepat Agung Pangaksami menawi paduka ndang bab perkawis sinten ingkang sowan minggantring Datulaya Praja babar pisan ingkang abdi kepatihan boten mangertosi sinten to menika ngono iki pramila saestu nyuwun lumebering Samudra Pangaksami babar pisan borong Purbasesa wonten ngasta paduka kula atur andang dhateng pratanipun lare menika diwaji sembahan kula prayogatna lungguhmu patih sampun boten kurang prayogi. Ya jagat pangestunggara. Ora mengko dhisik Raden. Sampeyan kuwi sapa? Saka kasatriyan ngendi banjur sapa kang dadi kekasihmu? Raden. Nunamin pasang kaliman tabi tinebina ngila duni dumawaing tawang towang. Tinebina saking siku tendhaning Bathara sinuwun wantor sabda tama pangandika paduka miji dhateng wiswanipun ingkang abdi saderengipun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka Gusti kula ing magoda sinuwun Prabu Citrasena ya Raden tak tampa ora le pangestuning sun bae tanpa nana. Iyi, sampun sanget anggen kawula pundi dahat kalingga murda. Lajeng menawi paduka sudi mestani dhateng jasad kula, awan tanpa warni kula wingking saking pertapaning Jati Sarana. Atmajanipun bapa penemban Sumandagni. Kula pun Bambang Sumantri sinuwun. Oh. Sampeyan kuwi Bambang Sumantri mekaten. Yo. Tak tampa pasowanmu banjur apa sing dadi wigatine Bambang Sumantri sewu lepat Agung Pangaksami kula ingkang minangka lidah sinambunge ngatur pangandikanipun sinuwun Prabu Arjuna Sasrabahu ing Maespati dinten sakmangke kula kadhawuhan lan kula pun utus kinen sowan wonten ing Praja Negari ing magoda saperlu kula nanjaken bab pawarta ingkang sampun bineta mbok bakul sinambiwara babakan Nalindra Sewu negari ingkang ngepung wakul baya mangap negari magoda menapa estu sinuwun walatalah ya pancen bener mangkono Raden wasana Tulung Candrali kalunggahan sak mengko iki akeh Nalindra ingkang kepengin ngayonake marang Kakang Mbok Ayu Citrawati ingkang sakmengko jeneng ingsun wis paring dawuh supayane aja padha mapan ana ing kene. Ternyatane ora ana kang pinilih dening
Kakang Mbok Citrawati. Inggih. Nanging sinten ingkang glegek menika kula. Mekaten Dewaji. Yo, jernyatane mangkono. Malah panjenengan ingsun dhewe ora kewagang bisa ngundurake Nalendra Sewu Negara. Lah, lajeng sowan kula menika wonten gandeng cening sambung rapetipun kalian kawontenanipun Nalendra Sewu Negari. Kula pun utus dening Sinuwun Prabu Rama Sinuwun Prabu Arjuna Sasrabau. Kula kinen ngunduraken Nalendra Sewu Negari tumuli sak mangke kula arsa amboyong dhateng ingkang Mbak Yu inggih menika pun Gusti kula inggih Gusti Ayu Citrawati sak mangke badhe kadhaup dening Nalendra Maespatipun Prabu Arjuna Sasrabau. Pramila waleh-waleh menapa sinuwun sowan kula badhe nyuwun dipalilah wonten ngarsa paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Citrasena. Lilanana sak mangke kula badhe ngunduraken Nalendra Sewu Negari sinuwun. Ya jagat pangestu Karwayau Bathara jagat sumandri kula wonten paring adhawuh. Yektine tidha-tidha rasaku nggonku bakal maringi palilah kelawan kowe. Jernyatane akeh sangganing para satru ingkang kadigdayane timbang marang Nalendra Sewu Negara wondene gagar wigar ora antuk karya durung bisa kasembatan ngundurke Nalendra Sewu Negara. Nanging menapa lepat menawi kintenipun Kang Abdipun Bambang Sumantri ngunduraken dhateng Nalendra Sewu Negara. Ya nek pancen sira Sumantri kepengin nenter marang katrimaning uripmu tak paringi palilah. Nanging sing gedhe pangampuramu yen to kowe ora kelakon ngundurake Nalendra Sewu Negara, Kakang Mbok Ayu Citrawati ora tak pasrahke urusaning kowe Sumantri. Mengaten kula nyuwun pamit tambahi pangestu sinuwun. Pate wonten dawuh sinuwun. Sawangen. Sawangen kridane Bambang Sumantri ingkang keduga nampa dawuhska Nalendra Maespati. Satane tak jaluk iki bakal ana laku gedhe tak jaluk aku dawuh karo kowe ya Patih. Para kawula negara ing Magoda aja ana ingkang padha kumliwer ana sak njaban bali wis mani dewi-dewi. Mergo kuwatir manengsun yen to nganti ana kawula ingkang ora mangerteni kenthang ki mboten nglakon pojok lereting kanan tumuli kesamya ing aradan tak jaluk kanthi banget Patih. Wadyabala Negara Magoda kabeh wae supayane jejaga marang anane sangya para kawula. Mekaten dawuh paduka sinuwun. Yo prasta dawuh paduka kula badhe nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Patih moho kae dulu. Sengit banget kowe sajake karo kowe. Kaya iki to apa? Ratu Sewu Negara. Kayake coba kok. Yayi Prabu Darma Yaksa. Ana dawuh apa Kakang Prabu Darma Wisesa? Yayi Prabu Darma Sucitra. Ana dawuh apa Kakang Prabu? Kakang sing mburi dhewe Darma Gandul. Ngawur ora. Iki lak kok teko dadi ana nom-noman bagus.
nyaketi marang kananing Nalindra Sewu Negara. Oh, sugih kendel bondo wani sara nyawa jeleh urip wis wegah nyawang gelaring jagat seming rembulan endahe lintang. Ayo dititi mriksa. Iki sapa? Lambu kok takon aku ya takonono. Raden. Ora mengko to dhisik. Gawe kaget Tyasing Sun Nalindra Sewu Negara ya aku ingkang mandhegani ya aku Prabu Darma Wisesa. Kowe kuwi sapa? Takon marang aku Bambang Sumantri, mburi saka Pretapan Jatisrana. Oh, kowe Bambang Sumantri. Dasar kepara nyata. Kowe, aku Prabu Darma Wisesa. Aku Prabu Darma Yaksa. Aku Prabu Darma Sucitra. Aku Prabu Darma Gender Penjalin. Duh. Sapa? Aku Prabu Darma Klantang Mimes. Duh. Sapa? Kuwi jeneng-jeneng cakil. Ayo ben ora. Kowe apa nalin peranganing Nalindra Sewu Negara. Dasar kepara nyata ya aku ingkang mandhegani. Potete Ratu Sewu Negara ya iki. Prabu Darma Wisesa. Ayo, apa karepmu? Nampa dawing Sang Prabu Citrasena aku kinen ngundurke karo kowe. Lan kowe tak jaluk kowe aja mapan ana ing kene. Merga iki mengko Gusti Ayu Citrawati bakal kaboyong ning Prajanegara Maespati dadi jodho dhauping Prabu Arjuna Sasrabau. Piye? Kowe tak jaluk sumingkira, kowe sak wadyabalamu sak sedulurmu Nalindra Sewu Negara aja mapan ing Prajanegara Magoda. Merga Gusti Ayu Citrawati bakal kaboyong ning Prajanegara Maespati sugih kendel Bondowani. Jaya Prabu Darma Wirya. Ana dawuhmu apa Kakang Prabu? Oh alah Truk Darma Wirya. Ya pancen kendel iki satriya sing arane Bambang Sumantri. Ya mung tak sawang kuwi kok ngirit asu loro. Gong. Trima ora kowe? Ngapa? Awake dhewe wong loro diarani asu. Ora apa-apa. Aku yang kumpul wiyaga iki isine ming kuwi wae. Aku terima wae. Orang wis kulino diasok-asokke kok aku terus. Oh. Heeh. Su. Pripun sinuwun? Sapa kowe? Kula pun Petruk Kantong Bolong. Petruk Kantong Bolong. Nggih. Sing mburi ki sapa? Soleh. Soleh kok dhuwure ra umum. Soleh kuwi RT kula niku. Ajeng tes. Ya, Tru. Tes apa? Tes ajeng dadi duka. Ajeng nyalon duka. Weh lah, ampuh. Kula ngungkuli pil. Jenjem ora uripmu, jenjem wae ngapa? Mung minangka, Truk. Minangka apa? Wong tuku. Ora caturan karo batur-batur kae. Sumantri, ana dawuhmu apa Prabu Darma Wisesa? Aku sak sedulur Sewu Negara keduga gelem lunga saka negara Magoda. Waton iso nglundhungke mestakane Nalindra Sewu Negara. Maju jangka ora bakal tak tinggal loncat mati dening aku neng kene marganing mati mak tugel janggamu marat ngatos-atos lho Ndara. Iya betul. Maju. Awas kowe. Oi. Petro.
banget iki, Gong. Kowe kok andang lemu beda ya bos. Oh tak kira terus andang lemu.
Oh, oh, ayah, oh, piye? Aku sing gedhe. Mati kowe, oh. Edan. Lah kok teko dadi Nalindra Sewu Negara. Cak-cakane ngawur. Ambyak awur-awur. Aku ming wong ijin mungsuh wong 1000 mongko padha krubutan. Tak kira ora bakal slamet yen to ora tak lepasi jemparing siji-siji. Ngener janggane bendho pedhot dhewe-dhewe. Sumangga anggo sesumbar mawa lindhu bumi gonceng. Kumalodo guntur gatok. Oh, nalika semanten wis samentang Gandewa amandhe jemparing nenggih Sang Bambang Sumantri. Kocap ingkang arayi nenggih Sang Bambang Sukasrana eling-eling ingkang sampun andheraken dhateng lampahipun Putring Jatisarana nalika semanten sigra nyandhek lampahipun Sang Bambang Sumantri. Kakang Triyajaya kalih Sukasrana Kakang Atriya. Kenang apa kowe sumusul pun Kakang meneh? Pun Kakang rak wis matur tadi ora usah nyaket-nyaket karo pun Kakang. Wah, jejet jahatku kowe Kang. Aku ki mung arep mbebelani karo kowe lho Kang. Nggih Den. Iya Petruk lah nggih. Oh, sampean kok yo le kebangetan lho ora. Kok ya le sia-sia karo adine iki lho ora senengane sampeyan iki kok ya ora kowe meneng Petruk. Ora kenek kok apa. Arep nyaduk ora. Tangan kula dawa banget niku teng mburine sampeyan ado kok. Pun kajenge Ndara Sukasrana. Niki ingkang raka niku anu kepepet kahanane ngoten kunduran. Kunduran apa? Truk. Ngoten kemunduran. Nah, kemunduran kok kunduran. Arep pokok kowe kemunduran kaya ngene ning ora kena nggunake srana agal-agalan Kang. Mau ra wis tak omongi Prabu Arjuna Sasraya wis dawuh karo kowe.
yen to kudu nggunakake dasar ya kuwi ngluruk tanpa bala memenang tanpa ngasorake nenene kowe mundi jemparing karo atu arep tok pedhot arep tok pecah sirahe arep tok jemparing teges kowe wis mbadarke lelakonmu kang banjur aku kudu kepiye Sukasrana pun kakang bingung tenan Yayi wis aku talinggo sanjing mungkon nek ratu tekan kene tak gaweni lumpuh kang sesante wae ora Ila oh Edan wah edan menungsa ora tatanan Sumantri kowe nggunakake daya manjen opo aku kok dadi aku arep nyedak karo kowe aku dadi awakku nglumpuk ora ana dayane aku lumpuh iki waduh mati tenan iki wah piye iki sing kena diobahke ming tangan karo cangkem mripat ora iso kedhep iki mrebes milih iki aduh iki piye iki nggon aku gringgingen wah edan tanganku sing iso diopahke karo lambeku mripat ora iso tak kedhepake mah iki gringgingen iki piye wis apa dik wah jan ayo saiki nang regemanku sampean ojo kowe arep ngomong kowe coba buka celananya kowe ora ngawur aku ki nalendra ki nek iso obah nek ora iso obah ya truk heeh mosok dadak golek obat coba ojo ambok menawa gringgingen nggon aku sing gringgingen nggon aku oh alah kan wis ya terima-terimake nggih ngoten niku nek dangu mboten diganti oline anggepe mobil apa kepiye ora wah niki pun iso lumpuh niki wajane elok tenan edan Sumantri kowe ampuh tenan ayo apa kowe sekeduk arep mapan ning Prajanegara Magoda ora aku kapok Sumantri aku kapok apa buktine yen to Prabu Darma Wisesa sak kadang Ratu 1000 negara kapok aku njuk ngapura wong kapok kuwi urung mesti njaluk ngapura lan wong njaluk ngapura kuwi ora nandhake yen to dheweke kapok aku kapok iki ora iso tenan iki aduh ora iso tenan iki awakku ora iso obah tanganku ming sisih sing kena diobahke aduh iki piye awakku ora iso obah apa-apa ning ora sah gringgingen ngarepku kowe wah yo ala ter kaya disetrum rasane aduh Raden Sumantri kula nyuwun mangapunten Raden Sumantri kula teluk napa telik aku teluk saestu kalian menjenengan Raden Sumantri Raden Sumantri kula nyuwun mangapunten Raden Sumantri kula nyuwun mangapunten Raden kula nyuwun gesang Raden wah waras meneh aku woi wah bejo wis ora gringgingen iki parat ayo mapano kowe tak rangget Dewi Citrawati dadi boyonganing Nalendra 1000 negara lumpuh meneh kowe wah Raden Sumantri kula nyuwun mangapunten Raden menika wonten sekedhik
wonten sekedhik arta kagem panjenengan. Menika kula estu kula kapok Raden, kula kapok. Saiki kowe lumpuh mongko posisimu merem. Nggih Raden nggih. Mau nalikane kowe kedhep kowe ketaman Aji Jaya Kawijayanku wekasan kowe lumpuh kanthi kahanan merem. Nggih. Kula aturi nami menika. Kula aturi menika lan kula sampun ngantos dipun damel ringkih lan sampun ngantos kula dipun damel lumpuh. Babar pisan ora tak gawe lumpuh nanging iki mung 200. Mongko obat ben ora lumpuh kuwi 500. Monggo pinten mawon kula aturi nawu bondo negari kula. Monggo kula aturaken kersanipun Raden Sumantri. Iya tak tampani. Nah ngene ra. Aku iso royal. Lambemu ora kok. Sidaya ngrebut saestu Raden Sumantri kula nyuwun pangapunten. Lahir batin nggonmu njaluk pangapura. Saestu lahir lan batos Raden. Apa buktine yen to kowe kapok lahir lan batinmu? Kula kapok. Kula kapok. Buktinipun kula badhe ngaturaken tandha tali asih minangka bukti anggen kula sampun teluk kalian panjenengan Raden Sumantri. Apa buktine? Lan kasunyatane ning endi? Kula badhe ngaturaken tali asih. Inggih menika wujudipun Putri Domas, cacahipun 800. Badhe kula pasrahaken wonten ngarsa jeng andika Gusti kula Sang Raden Sumantri. Mangkono. Inggih. Ya aku ngaturke panuwun merga sangka peparingmu. Wujud Putri Domas cacah 800 ya mung aku butuh paseksening Nalindra Magodaya tak kanthi sawananing kedaton Magoda. Supayane Prabu Citrasena piyambak ingkang nyekseni marang sing dadi sumpah prasetyamu yen to kowe kapok. Monggo kula dherekaken Raden kula kapok, Raden kula kapok. Monggo. Sampeyan menika ketingalipun mugi ampuh. Weh lah ampuh. Dukun sebeh aku kowe. Panjenengan dukun sebeh. Heeh. Weh lah mbok kula diparingi ngelmunipun. Ngelmu apa? Asmarandana. Wes bejane senes niku. Nek niku rak tetembangan. Heeh. Asmarandana menika aji japa mantra jaran goyang. Goyange sithik wae kae. Nggih. Lah niku sak kersa panjenengan. Wis saiki ngene wae aku ora arep njaluk nika Rena saka Ratu Sawanegara. Bali. Bali pripun? Wis lunasi to kowe? Sampun. Ha bali. Kakek mulai. Kowe sak sedulurmu kejaba kae mau Prabu sapa? Darma Wasesa. Ah, Darma Wisesa ya Darma Wasesa. Kowe dok bali kabeh. Ora bae sempatane lumpuh. Ampun. Ampun saestu nyuwun pangapunten. Bali. Sik, tak omongi. Pripun? Kae mau janjane Sumantri ku rampuh, jane ora rampuh. Lho, napa esu? Heeh, merga kae mau aku sing njopan japu kowe, wekasan kowe lumpuh. Estu napa? Wae tenan kanang negarane wong liya gawe kasus kok. Sinten? Lah ya kowe mau, ndaraku kowe mau. Wah. Estu napa? Heeh, tenan kowe tak sepatani lumpuh. Ora percaya? Truk. Ya. Ampun, weh lah, ora tak coba. Truk, jipoke truk. Oh iya. Wah, jan wis ora nuruti karepane Bagong kuwi nek ora cekat-ceket. Tak sepatane lumpuh tenan kowe. Oh, ayo lumpuh tenan aku dimbleki watu kowe. Anggep apa? Ngono bali, ora usah gawe kisruh kana negara Magoda. Iki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Bali cepet. Nyembah.
Pamijo. Ini sampean iku lho Ndara. Kegugumen piye? Ana wujudane kaya ngono kok ya iso. Ya terus ya. Dadi bestir bareng. Lelakoke tetresna karo Kakang Atri. Jan kok ampuh tenan. Kula niku ora kok sengit karo sampean niku mboten. Blak-blak sebabe kula niku sengit karo sampean nek sampean elek-elek tok ning ora ana gunane. Wo ya asu kowe. Ora terus ora. Heeh. Aku ki wis kulino diacok-acokke karo Ndara nganu aku Ha iya. Lelal terus karepmu piye? Mbok kula dianu Ndara. Piye kokon ngledak ndedasmu ngono mboten apa-apa kok anarkis ora omongane elek ora kokon ngapake kowe kula diparingi japa mantrane ben kula niku ora mung elek-elek tok ning kula ya ampuh ngono kaya sampean niku lho jane nek sampean niku nek bagus ya wangun mawon ampuh ning elek niku ngedapi-dapi gawe pengiram-iram ya truk mbuh wah truk ya terus karepmu piye aku enggak mriko enggak kokon pun melu kula karo Petruk karo Garing karo Semar ngaten sampean ora sah melu Kang Raka riyen nika nembe sibuk ngono nggih ning kengkone Kakang Atri kelepotan aku ya gelem ora gelem bebantu nggih pun mengke gampil pokoke pun melu kula karo Petruk riyen kok iya Bagong nggih kok Bathara jagat wela Bambang Sumantri kula wonten maring adhawuh sinuwun ami dhateng wiswan kula lho iki rak Prabu Darma Wisesa Gusti kula ing Magoda Sinuwun Prabu Citrasena kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjuk sinuwun ya wala ora Sumantri kuwi ampuh men kula iya ngono kok terus ngleleng urung sepiro iya awit berkah pamuji paduka Gusti kula pun sinuwun Citrasena kula kasil ngunduraken sangjaning para Nalendra Sewu Nagari yo bagus wah edan Raden Sumantri aku ngaturke panuwun sing tanpa pepindhan Raden inggih dawuh sami-sami sinuwun namung menika badhe wonten atur saking pandeganing Nalendra Sewu Negaripun Prabu Darma Wisesa arep matur apa ngaturaken sedaya kaluputan kula nyuwun duka lan kula nyuwun pidana jenyatanipun kula sampun gadhahi kalepatan bebuthek banyu bening kawontenan Praja Negari Magoda sinuwun lair lan batos kula lira legawa menawi kula samangke badhe kapidana nadan tegedang ikhlasaken utawi kedah midana pati dhateng ingkang adipun Darma Wisesa namung sakderengipun kula kapidana dening pernatan hukum Negari Magoda langkung-langkung sak mangke kula badhe ngaturaken wujudipun tali asih minangka bukti menawi kula estu sampun teluk lair lan batos marang Gusti kula ing Magoda pun sinuwun Prabu Citrasena karepaning tali asih wujude apa kula badhe ngaturaken wujudipun putri Domas cacahipun 800 sumangga sak mangke badhe dipun arsaya lan badhe dipun upakara wonten ngersanipun Gusti kula
ing Magoda pun sinuwun Prabu Citrasena. Ya jagat pangestu karo Ayahu Bathara jagat. Nun mangke Kakang Mbahyu Citrawati ana apa Yayi Prabu Citrasena? Lah menika malah sak mangke ingkang mandhegani Nalendra Sewu Negari nggih menika pun Prabu Darma Wisesa sampun keparengaken masrahaken dhateng jiwa raganipun lan malah masrahaken wujudipun Putri Domas cacahipun 800. Kula malah bingung Kakangku. Putri Domas 800 niku badhe pun menapakaken. Yayi Prabu, wonten dawuh. Aja ngilang-ilangi marang derajat pangkatmu. Liripun kados pundi? Sira Yayi Prabu kuwi Nalendra Gung Binatara madeg Nalendra. Aning Paraja Magoda kuwi ora mung sedhila nanging wis mataun-taun. Apa ya bakale lila yen to sakmengkoling semerga Nalendra Jayeng Bawana kok durung nambut silaning akrama. Durung mengko suwijining prameswari wanita ingkang jejer keprabonmu. Keparengipun Prabu Darma Wisesa wonten dawuh Gusti Ayu. Sapa ingkang mandhegani Putri Domas cacahe 800? Sakmangke mandhegani Putri Domas ingkang cacahipun 800 menika mboten sajanung rayi kula piyambak. Inggih menika pun Yayi Dewi Darmawati. Kepiye yen to Pak Dewi Darmawati mbok wengku garwa Yayi Prabu? Waduh. Nganu Kakang mbok nuwun sewu. Kula menika sejatosipun dereng nggadahi ancas lan dereng nggadahi antep kula badhe mbangun Bale Wisma. Ora sah koke ana alesan koke gek kowe ora seneng wanita. Lho mboten kok teges ngaten menika mboten. Nanging kula menika tasih ngentosi wekdal ingkang pana lan ingkang pas ingkang trep lan lahir lan batin kula. Ya wis ora dadi ngopo ya mung wanti-wantiku yen to aku mengko wis kaboyong ning Praja Maespati. Tak jaluk sira Yayi Prabu kudu palakrama marang Dewi Darmawati. Ngestaken dawuh. Malah sak mangke kula nyuwun pamit gandeng Gusti Ayu Citrawati sampun lila kaboyong wonten ing negari Maespati badhe nyuwun pamit sinuwun. Ya Raden Sumantri. Surtiting ati-ati duga-duga digawa. Kakang mbok nderekaken tindak sengkar jengandika Kakang mbok Citrawati. Ya sing prayoga lumpuh Yayi Prabu. Prabu Darma Wisesa. Kula wonten maring adhawuh Dewaji. Tak jaluk kadangmu Nalendra Sewu Negara. Kinen bali lunga saka negara Magoda. Ya mung tak jaluk sawetara wektu sira Prabu Darma Wisesa mapan ning Praja Negara Magoda malah tak antu-antu nggon masrahke Putri Domas. Monggo sak mangke kula aturi nampi sinuwun. Yo Gage pasrahno ngarsane ingsun. Bungae kaya ngopo wanita yen to kawengku garwa karo kowe Sumantri ana wong lanang kok dadi lelabuhane gedhe mergo nuruti apa kang dadi panjaluke Ratu Maespati teka lair batin semono lelabuhanmu bebasan pati uripmu mbok ikhlasake Sumantri. Nuwun sewu Gusti Ayu sampun ngantos ngalembono dhateng kula. Lara apa wis lelabuhane
akeh digdaya iso ngerti marang lambe atiku. Ngatasi aku omong ming tak batin kok dadi dheweke krungu. Nuwun sewu kula menika mboten midhanget pangandikan batin jengandika. Ing panjenengan menika ngendika sora. Aduh keceplosan. Sampun ngantos ngudurasa ingkang boten Sumantri wonten dawuh. prayogane sira nunggal sakrata marang ingsun. Nuwun sewu. Panjenengan menika badhe kula boyong nglesanaken wonten ngersanipun Prabu Arjuna Sasra. Menawi ngantos sak kula kaliyan panjenengan nunggal sakrata, menawi ngantos kedadian perkawis-perkawis ingkang pun karepaken kados pundi. Tegese Ingkang boten pun karepaken menika sampun ngantos sak mangke kula kaliyan panjenengan dangu mapan wonten mriki Gusti Ayu.